Ora numpak bajai deket nduk mlaku. Hari ini mau apa jenenge? Mbak, Mbak Ika monggo. Mbak Ika. Itu lho. Mbak Ika mau nyebrang pe blonjo balen. Arep buah ning gone keluargane Mas Aji. Mbak Intan tadi sudah, adiknya Mas Aji kan jenenge Mbak Intan. Sini loh Dok, Tan. Rene to. Tadi sampun ijab jam 6 pagi. Aku yo ikut. Iya. Ikut apa jenenge? Ikut mendengarkan waktu ijab kabul Mbak Intan tadi Mas Aji. Kan kerja atau pemirsa. Mungkin pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Aku tak melakukan dia dong, aku melakukan ya. Ninoy. Melakukan ya. Ayo Tan. Kita nutup pinggir. Dadah. Oke dek biyen kene kae Dok, enek wite jagung gawedi. Terus metu pinggir ki jenenge seket tulang iki pemirsa. Wis padha maca ayu-ayu, wangi-wangi. Monggo, Mbak. Gedang kelor. Wis mlaku ae wong yo cedhak kok. Oh, iki anune apa jenenge? Gawanane lho, pas bareng nganten lanang, Dok. Iki lho, iya, pas bareng nganten lanang ki rombongane. Aku mang teko mak ngatini suaminya Mbak Mbak Intan adalah orang Sogo Kedung Tuban. Wes ben liwat sik, Dok, ngantene ben liwat sik. Ngantene ben lewat sik. Rono sik. Apa nek arane godhong-godhong. Ayo. Gak. Ora, Dok. Santai. Sedok dah. Saiki rombongan nganten lanang. Halo. Ndang soto kok, Mbak? Iki rombongan dari Kedung Tuban. Ayo. Pengiringnya tok pirang elep, Mang. Wagi. Nggih, pengiringnya kuatah nggih, Bu, nggih. Duh, Intanku hilang. Intan ning ndi? Tan. Intan. Ning ndi Intan? Walas ning ngarep kae. Mau menuju ke tempat Mas Aji, nggih, pemirsa. Wes harus dermimil soalnya apa? Nek gak dermimil kok kuwatir. Kopi.
monggo pengantin PKW ada. Saya dengan mati tadi saking Soko pilih monggo. Dan dulu terlalu itu main ngomong lagu kita lupa. Nah, kok dapat cinta itu kalau nyanyi dia nggak bisa bisa. Lalu presidennya ya aku tak mau. Gak usah. Ya aku karo untuk para. Acaranya sebentar lagi aja mulai ya dok. Sudah loh pasti mulai. Iya makanya kui aku pengen apa pengen gambyong gambyong nek copyright kok ya di anu di dubbing kok tamunya berdatangan gitu pemirsa. Mbah Ges jadi juru anu apa jenenge ngono ku lho nunggoni perdaburan. Intan mbek Kinaranya lho enjoy gitu. Ngarep dhewe. Alah kipasnya apa timbang? Kita jejer Mbak Indah. Berikut saya kata-kata mengirim mulai jagoan iya dok jagoan kok dadi padha mbeso ngono kae ya terus nganggo peralatan dapur barang kok terus sing duwe ewoh kuwi kok terus disuwuni kaya tebusan ngono ku lho pemirsa. Iki kon anu tebusane sak menten ngono dek biyen karo maknya pas gone Mbak Indah kae karo maknya. Jagoan ya jagoan kan gue tombak ini saya apa yang joget ini pasukan joget ya pemirsa uri-uri tradisi dan budaya atas-atas gawanan saking pengantin jaler nggih pemirsa. Niku wau badhe jagoan, lah niku enten jagone napa? Niku terus mengke nyuwun istilahnya kados nyuwun sangune ngoten lho. Tebusan nggih ngarani niku tebusan. Kula eling iki ndek biyen pas zamane Mas Dimas kaliyan Mbak Indah. Sing beto maksudnya sing tukang anu niku anu maknya halo Kinara aduh ngantuk mripate kok kudu di anu mripate kudu ditarik-tarik ducrek-ucrek ngono lho ngantuk nek Mas Wahyu pemirsa Mas Wahyu ne Mbak Linda kene kono apa tukang mayangnya apa nang rene kalau kita menangis kan lan warwas andhep kowe karo Sugara Wengman Samono kemang sembah kalbu ton lebet ning malungju pringkang menangka mamaring rawa ngarsa menangka aku bali keluarga piye kawis dikal risan pangandhut kalam pahamendra mulai nanti go kang yo tentang salaliku kalau udah nanti go jojo sangat bojo mengatakan putri kemarin amin jini ampen dan garwo pralatiko hati kali saliri sekerto tulus poyo makin enggak aja wujud yang tiga yang sampul tapi tak ngantos pecah kawis tinggal werni jeni lan sito ingkang mujudaken pralambang wiji kang wijil saking hadanipun temanten kakung sawiji kang wijil saking hadanipun temanten putri pangajaping sedya
manunggal jaluran estri enggal pinaringan turun ingkang arupi putra ingkang satu rumah peputami ingkang bekti dumateng musa bangsa negari liwat Rama lan ibunipun nuli purna anggenipun temanten pamestri haji sukunipun ingkang garwa ya kalanting kajumengaken dening sang juru panggih temanten katang kepakenastanipun temanten kekalih ingkang salajengipun pun purba wujudipun panjang ilang ingkang kaprah sinebat iker lingupungaken wujudipun iker ambal kaping 3 ingkang saged menika wujudaken pewarah tri prakara manungsa tan kenang weruh ananging dimenangake budidaya siji tekaning judul loro tekaning rejeki telu tekaning mesti terima koro-koro manungsa tan kenang weruh ananging gunakake budidaya sedaya wonten pamurpane Gusti kang Maha Kawasa bebasanipun rembag krenteking ati tan bisa bedah untunging Gusti titah amung lumampah Gusti ingkang aparing berkah Julung Mangro Suci Umatara Sang Julu Prabitis Manropon Panggilwono Kang Samubangsono Kemarin pola pribadi berpanjang hilang untuk muli sambil kadang wujuding dulu ke para maya ingkang minongkor dari nobeng sangat moga mengatur salibin yang lebasik Jawa Tasko pakai dan sekalian satepat mengono resang pakai dan narso sampeyokat jumenengaken supanding jajan ing sedrarsa akan ditutut wonten ing sasana Managahan wonten ing sasana kursi lelungguh kang minangka papan palenggaring sang raja mudha ingkang katembing nalsa kawin sujud lumampah sangat moga panganggone kemarin papanaken nggih wonten ing sakiringipun ingkang garwa ing pratandani lamungka Dimas Ayu Intan Permatasari mengakhir mereka garwa Bapak Ibu para rawuh dan putri kang mulya purna sampun laksinaken acara panggung temanten nuli tata cara sampun anggen tumama ing tata cara singguhan ingkang mangke janten memawi tata cara rombongan sukunipun temanten kawis tingal temanten ingkang sampun pangwujuding oman singgih kunggul ngarsa kang bapa ngasta porta tunggu wonten sawenginipun ingkang ibu aminipun kandhane panggung temanten sesarengan tuju wonten sasana sindure kakak bandel saking werni abrit siteran peta ingkang nganggo uwalan kelampahan bagya mulya mujudaken panjenengan ngarsan Gusti Kang Maha Kawasa pinitian sambut. Nah pemirsa, alhamdulillah kimang wis disotengno karo Nduk Revi. Kimang bar acara ngumbah kaki ya Nduk ya. Untung kimang ketoke ora copyright. Terus sing iki soale ono apa ya musik sing sekirane copyright. Sinden. Sinden. Kan ngono iki kadang kerawitane ono sing mlebu copyright enek sing ora Nduk. Iki mang sing copyright soale aku wis pernah Nduk pengalaman pas nyoteng manten ning nggone dulurku, tak kira yo aman, jebule langsung ceketis dolare kuning, tidak bisa pokoknya copyright. Alhamdulillah Mbak Intan, mugi-mugi jenengan bahagia selalu, sakinah mawaddah warahmah. Aura ngantene pemirsa aku terpewancar, pokoknya unyu-unyu tenanan. Nah, iki ning gone jenengan nggih ngoten pemirsa. Nek dadi nganten ben ora udan, kathoke ngantene kon nguncalno ning dhuwur gendeng. Nah, to. Tapi nek menurut aku yo
piye ya wong trewayahe udan, kudu udan ya udan. Berdasarkan pengalaman ndek biyen kae Mbak Indah kae yo pas rondok musim hujan trae pas kuwi karo Mbah Man sing juru tukang ngono kuwi penangkal udan kongkon nguncalno kathoke kon ndeleh ning diuncalno ning dhuwur gendeng. Ndek mengi ya Mbak Ita. Nduk, iya tapi ya tenan ya tetep udan, Nduk, tetep udan. Nanging ora sampai sing duwres gleger gak ya udan grimis sewajare terus bar kuwi reda. Alhamdulillah ya acarane berjalan dengan lancar. Wis iki dikon pinarak. Iki bapake Mas Haji aku mang lho Nduk pas kan liwat ning ngarepe ibu ya Nduk Mayo, ya Nduk Revi ya. Memang bapake iki mungkin kuwi air mata bahagia, Nduk. Air mata bahagia terharu Nduk bisa menunggoni putrine iso dadi apa ya maksudnya kan nganggo selendang abang ngono mang lho Nduk wis kaya digendong ngono mang. Ayo, sik Nduk kurang sithik tak dabing. Sedilu, sik aku jek ndabing ape dijak Mbak Indah metu sik. Lah iki jenenge iki nyuntek rezeki. Ya iki rezekine dikekno iki perlambange suami ya Nduk ya nek entuk nafkah kuwi disok utawa diparingke utawa diwehne sing wedok. Iki perlambange ngono. Iki isine beras kuning ngono. Wis perlambange ngono. Nah, iki ibuke Mbak Intan, iki bapake. Halo, senyume ta? Halo. Full senyum pemirsa. Cuanti. Sepanjang video pokoknya semua hadirin semuanya ikut bahagia ampun pinarak malih monggo pinarak ngono. So nek dadi nganten nek mlaku sing alun ya Nduk aja banter brak engko jarike lak yo suwek. Yes kaya Mbak Intan ngene iki lho. Lungguhe yo timi alon-alon ya. Iki juru fotone. Oke, selanjutnya apa nih iki? Bisik-bisik apa iki? Sik pemirsa, iki sesi foto-foto. Terus enek sesi iku iya tulang-tulangan terus dikasih minum ngono kuwi. Terus difoto. Wes ta, iki jenenge Ratu dan Raja Sehari. Apa, Nduk? Iki ndabing, Nduk, soale sepanjang iki mang musik ngono lho. Iki maem. Wes nang dadi maem. 1 2 3 Neh. Ayo sayang. Maem meneh. Ayo. Gimana ki saya? Wes sih. Wes ya, Nduk. Wes Mas, engko ning balik kamera ya. Aku jane pengen Dek ngono. Ayo yuk neh yuk pisan kasih. Enak yo Mas masakane Mbah Kemi atau Mbah Ges. Iya, Dek. Nah, iki ngono ta. Neh ora Mas jenengan malih napa mboten? Sik Dek engko wae. Engko nek dibalik kamera wae yo. Nah, ngunjuke. Monggo Mbak, monggo. Ngunjuke pundi Mbak? Kula pun sereten iki. Nah, iki piringe terus diaturke. Iki Mase koyoke nek ketombene apa piye kok tukang fotone mah kok garuk-garuk kepala ket mau. Nah, iki unjukane Mbak Intan, monggo. Wes. Cantik semua. Seruput segere cah. Aduh. Ayune cah. Ayo foto. 1 2 3. Cekrik. Guyung. Sik pemirsa kurang sedilu iki ndemilku sampai bar ki entuk 20 menit iki ya. Cuma sing nyotengno Mbak Repi Kusuma Wardani to, delok to ngene iki. Musike copyright kabeh. Waduh, aku ora nduk sumuken Dek iki Dek tisune endi ya? Kok ora nek sing cukupno tisu. Sik, sebentar. Yo. Sendredeg iki biasane iki. Semuanya awas. Aku tak
pindah tempat. Sebentar lagi iki foto-foto bersama keluarga. Ambil tak anu nesek dok. Duh, enek tamu kan lo? Oke. Nah, iki Nduk, iki kedua belah pihak orang tua dari mempelai pria dan mempelai wanita. Biasanya ngene iki kok terus salam-salaman, terus berpeluk-pelukan ngono kae, Nduk. Oke. Wes nggih. Alhamdulillah nggih pemirsa. Tadi sampun dua bersama dengan Sriwi Kutil. Sriwi Kutil ning kono. Lawan cedak ya mlaku ae. Matur suwun lho Nduk, Repi. Enek pelem kroak. Tangan codot. Terima kasih untuk Repi yang sudah menyotengkan Ibu. Wes. Doa terbaik ya untuk Mbak Intan yang hari ini melangsungkan ijab kabul nikah, semoga sakinah mawaddah warahmah. Terus ngono sik iki pemirsa. Walah tas pundi mang. Guys, nyampe tekan ngene Mas Dimas. Penutupan iki. Iki tak pira nduk tak 0 tek ya. Nggih, 1,5. Enggak usah 0, Nduk. Oh, 1. Kayaknya pirang menit, Dok. Banyak. Nggih. Ya wes tak tutup ya, Dok ya. Nggih. Baik untuk semuanya, semoga sesami sampai hari ini sembuh. Untuk pejuang garis juang yang diberikan omongan sing saleh dan saleh. Iki mangki titipane Bunda Dewi Sumbi. Terima kasih untuk Mas Haji dan keluarga. Kami pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iya, makasih ya.